want. Jelah. Wonten wigatos menapa? Yai Penangsa. Ngertenono. Waktu dina iki Ratu Semenanjung ilang di Bladat Pamungan. Ratu Semenanjung. Kambok Ratu Karyama. Kepiye Yai Penangsa? Saderengipun Ratu Semenanjung ilang. Wonten ing Panting Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Ora. Mboten enten. Kamas hadirin Yai Penangsa. wonten ing Panting Jepara menika wonten tamu saking Demak napa boten? Ora ana. Kamu. Kula menika nyuwun pirsa kalian Kang Mas hadirin. Boten panjenengan. Wong lanang kok kelemek, ngidaki peyek ora poklek. Iki lanang apa wedok sampeyan? Tekon Mbak Yumu kono. Lanang wadon. Lemek. Yo takon. Wonten ing Panting Jepara niki wonten tamu saking Demak napa boten? Wonten apa boten? Ana Yai. Ana. Saestu. Sinten tamu? Tamune kuwi reken. Wingi loro balik ning Demak. 3 minggu lagi mangkat neh balik ning Jepara. Bener. Tamune reken. Reken. Panjenengan menika Sunan. Sunan niku kedahipun jujur. Bener. Ora entuk ngapusi. Ora ngapusi. Besok yen mati Kejegur neraka yang ngapusi. yen ngaten panjenengan ngertos perdinipun Sunan. Yo ngerti. Menapa? Sunan saka tembung sunabi makna kowe teng putih wae kawruh. Kedahipun jujur. Jujur. Yen abang, Diunekke abang. yen ijo. Diunekke ijo. Jujur iki. Jujur. Reken napa sing? Reken mau. Reken. Yoga kuwi disenengi bocah wedok. Wong saben mangkat ning Jepara ngaji kuwi ora niat ngaji lirak-lirik golek wedokan ae kok. Dados tamune menika kalih. Yoga karo reken. Yoga kalih reken. Yoga napa reken? Yoga yo reken. Yoga karebet. Yai Penangsa. Yai Penangsa. Kang Mas. Nopo? Lho kula aturi goroh mawon kok mboten purun. Masya Allah. Aku iki Sunan. Ora entuk goro, ora entuk ngapusi. Ngapusi kuwi dosa, yen mati kejegur neraka. Naudzubillahi min dzalik. Niki Kang Mas. Goroh kagem kabecikan menika mboten dosa. Ngadalah. Kanggone wong Islam goro kanggo kepecikan, kanggo ora kuwi padha wae dosa. Ngeten pejan menika. Pejan nek mangertosi ki ambak to. Piantarane Yai Penangsa ngarebet menika selawase mboten ate akur. Yen wonten kedadosan kados ngaten, ngantos sak tengahipun dedalan sami cengkah sami gelut kados pundi? Penangsang lanang karebet lanang, gelut lumrah wis bene. Kok ngaten. Rene perkawis menika kang jalari panjenengan. Monggo penyan pisan. Antarane Penangsa lan karebet. Aku kudu misah penangsang karebet Nggih. sing lagi gelut. Nggih. Hi. Kok hi pripun? Masya Allah, aku kira wong gelut wedi. Engko aku ning tengah misah kejotos. Hi. Ngeten. Menjane menika wedi. Wedi kejotos. Wedi kejotos. Loro lho. Lara. Lara. Sakit. Sakit. Lho penyan iki lanang apa banci? Dia begitu tanduk pindo lho. Larang pebanci meneh kok tunggale penangsang. Nggih. Yen pinus penjan awal kula nggih lanang. Lah iya. Nah yen ngadepi perkawis menika penjan menika kados banci. Banci ning kadung ngamuk mbayani lho. Penjan menika ampun gojek. Dibujung Satpol PP pager jebule sak meter luncat nganggur kok. Lah niku kados panjenengan. Syukur masa kok padake banci. Pun pisah monggo. Moh di. Monggo biar pisah. Ora butuh. Ugu mboten purun. Wedi kok dipeksa. Oh kebangetan tenang. Wah mboten apa-apa. Monggo. Uga mboten
cukur. Cukur panjenengan menika. Lalu kon nungguk. Kula aturi panjenengan lungguh ingkang sekeca. Ngagem nyamping kula ukuran linamadan mapan wonten ing kapungkuran. Lho wong lanang kok aji bokong. Kula semisal yai karebenan penangsang. Wong lanang Sunan dipadake bokong. Wong wedok iso kaya kene besok yen mati kejebak neraka apa Sukarto. Naudzubillah min dzalik. Kanjeng Ratu kula nderek. Yo, mentas sokondi. Kula nembe kemawon tetegaran sawetawis. Yen ngono, kowe wis ngerti kahanan ana ing panti Jepara. Dereng mangertos menika. Durung ngerti. Wonten menapa Kang Mas Penas? Yen kowe durung ngerti tak kowe ning ngerti. Dina iki Ratu Semanjung ilang saka sampunipun kula mireng Ratu Semenanjung ical saking Panti Jepara. Monggo dipun upadikan sinten ingkang nyidra dhumateng Ratu Semenanjung. Ora usah. Monggo sareng kalian kula Kang Mas Penas. Ora usah digoleki malinge. Sebabipun menapa? Mergo aku wis ngerti dhewe sapa malinge. Dipun cepeng kemawon monggo sareng kalian kula menawi panjenengan sampun pirsa. Kowe pengen ngerti sapa malinge? Saestu Kang Mas. Kowe dhewe maling. Kang Mas Penas. Panjenengan menika mbok ampun ngantos gegujengan kalian kula. Kula kok nyidra kalian Kang Mbok Ratu Semenanjung menika kangge menapa jalan menika stasiun Kedrah wonten ing Demak Bintoro. Oh, dadi kowe selak. Yo kene aku ndakpo kawan kowe. Mergo apa? Ratu Semenanjung kae ngasto layang Partisara. Sopo kang kacondokan layang Partisara? Mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora lokal. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Yo, Babar pisan mboten. Kula mboten milih dados sultan wonten ing Demak Bintoro. Gunung kang dhuwur kae bisa dijajaki. Nanging durung ngerti atine menungso. Tur meneh yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro, nempuh bebasan cicak untal empyak cebol gayoh lintang cepak urunge angel kelakone iki kowe kok panjenengan ngendika ing iya mergo iki sapa kowe iki mung anake sak Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo kae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa yen turu gelaran kloso ngidak lemah keblegong telok iki wong tuamu. Apa pegaweane wong tuamu? Nyunggi keranjang nyengkang arep ngetutke buntute luku iki wong tuamu. Mula ora bakal kowe dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Beto yen penangsang. Sapa penangsang? Penangsange putrane Rama Hadipati Suryawiyata. Ana ing Kadipaten Daganlas. Sapa Rama Suryawiyata?
putrane eyang bapak patah jimbuningrat panetep pranoto khalifatullah Amirul Mukmin kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Bintoro dadi penangsang turastos ana ing Kasultanan Demak Bintoro Kapas penangsang nebak dodo kula pun sanget-sanget panjenengan turun ing Ngamarya sami kemawon panjenengan ugi saged dados sultan wonten Demak menawi karebet mboten badhe kelampan rak ngaten to iya mboten sah kula buka lembaran sejarah sami-sami wedrah ing Majapahit ampun ngantos panjenengan ngina dhumateng tiyang sepuh kula Rama Kebo Kenanga menika sami be wedrah wonten Majapahit dados anggane hak wenang menawi kepengin dados sultan wonten Demak ning beto Kraton Majapahit wis brupuh wis rata dadi lemah iki Kasultanan Demak Bintoro tutu Kraton Majapahit kula saka kuwi saiki ana ing ndi Waratu Semenanjung kae mbok singitake ampun ngandar-andarangan dukul lho ngendika sami kula niku ora nate colong jupuk menapa malih kula nyidra kalih Waratu Semenanjung ora ana maling kae ngaku nyatanipun kula mboten beto Waratu Semenanjung maling kae ngaku pakung jaran kebak kowe kersa sampeyan maling kae gelem ngaku yen wis keboe iki mula saka kuwi yen mengko kowe tak keboe mesti ngaku ning ndi Waratu Semenanjung mesti tak aja kakek sumber bobo tak sembah Teter sepiro kadayan Sabar ya penangsang inamoham asobirin wong sabar kekasihan Gusti sabar inamoham asobirin ya ora ana pirin-pirinan panjenengan menika ngertos piyambak kawula panjenengan rangkulan kare wong lanang liya sing kencang niku pripun ayamat bojone sapa bojone sampean lah sing duwe meneng ae kok norak-norok niki boten adil. Ora adil piye ya? Nggih. Angger panjenengan misah menika boten adil. Bilih kasih. Wonten sing cecak kok milih sing adoh. Dadi anggonku misah iki mau panganggepmu aku ora adil. Nggih. Wis ngene wae. Dene aku iki pernah teko. Ki mau yai karebet tak pisah wis tak rangkul. Saiki dimen adil ganti sliramu rene. Tak bisa tak rangkul ya. Ayo, boten. Rangkul mbak ngomong kuwi lho. Boten sah. Boten sah rangkul-rangkulan. Lah kene yo. Panjenengan tos piyambak. Napa? Penangsang dirangkul wadon durung mukrime najis mukuladoh. Bener. Najis mukul adoh. Sampean najis mukul adoh, rangkulan karo wong lanang ora mukrime najis sampean. Pripun? Penjen ngarani kula najis. Penjen menika lali napa pripun? Lali bapak po? Lho Yai karebet menika tasih kalebet kadang kalian kula arep rangkulan, arep gandengan niku mboten najis. Bener. Wong dulur arep rangkulan ora apa-apa. Ketok telo bakal. Dulur kok dulur ora mungkin sami kemawon. Maju kowe. Ayo maju. Ayo maju Kanjeng Ratu. Ayo. Ayo maju. Otot kulit kamar. Ngene karebet Rodol maju. Aku ora wedi. Pripun Ngene karebet cekel dilebokno. Ngaten nggih. Mangkirin. Langgaran iki. Langgaran opo? Dalan ae. Gone karebet leboke. Sing dileboke niku napa? Pusakane iku lho. Kang Mas.
Luar. Bles. Iku rene to. Ya napa? Tak lebokne gen nyuwara nisan. Luar piye? Bles ngono lho. Boten sah dilebokke. Lo saged dilebokke dhewe. Yai Penangsa. Jane iki ana apa? Nganti sliramu nyempalani kalawan Yai Karebet. Gelut adu jotos sak tengah alas koyo ngene. Ki menapa ngantos kula menika bentak sirah lawan Karebet? Karebet menika mbladhat Ratu Semenanjung. Oh. Dadi ilange Ratu Semenanjung sliramu dakwa kalawan Yai Karebet. Nggih. Mengko sampeyan sawetara tak takonane. Yai Karebet, Kang Mbok Ratu. apa bener ilange Ratu Semenanjung sliramu sing nyidro? Panjenengan ngertos watakipun Karebet menawi kula mboten nate colong jupuk nggih bab menapa kemawon. Menapa malih menika wedrah wonten ing Demak. Kula kok nyidra Ratu Semenanjung. Boten bakal ngaku Karebet menika nyolong. Allah, masuk Sawetara. Dadi sliramu ora nyidronane Ratu Semenanjung. Menawi kula nyidra Ratu Semenanjung menika buktinipun menapa Kang Mbok Ratu? Wis, sampeyan sawetara. Yai Penangsa. Nggih. Ngene lho, wong dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget. Saiki ngene bae. Ridene pujine pemerintahane ana Kesultanan Demak Bintoro. Saiki ayo bebarengan sowan ana ngarsane Rama Sultan nyuwun pengadilan bab ilange Ratu Semenanjung. Ayo Yai Karebet. digandang sing kenceng Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah sing kenceng Kanjeng Ratu. Dadah sing kenceng. Ambali mulih. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Sing kenceng, sing rapat, Iya. gone rangkulan. Bener. Nek panjenengan menika getuk kalih telo. Kayak klopo seger. Kambolat kali nyamat menika garwane panjenengan. Rangkul-rangkulan gandeng renteng kalih wong lanang liya. Lho kok malah dada kenceng, sing kenceng niku pripun panjenengan? Dadi menungso kuwi aja joblok banget-banget to. Cuplok pripun? Kambokmu kali nyamat kae wong wadon. Nggih. Wong wadon tak ibaratake pager kelaras. Sedina dilebur kucing ping 10 ya blas. Angger keterak angin ya balik eneh. Bojo padake pager klaras. Muter meneh to. Tak ibaratake kuwi sepeda, aku duwe sepeda ya mbakyumu. Aku duwe disilih Karebet. Nggih. Sak suwe-suwene sing nyilih dak suwe sing duwe sing numpaki ya. Nggih. Lah iya. Garwa padake sepeda untal. Ayo. Jalan apa? Tak gandeng kaya mbakyumu lho, sowan ning Demak. Gandeng. Heeh. Sowan wonten ing Kesultanan Demak Bintoro. Boten sah dipun gandeng. Sultan paring dawuh sugeng rawuhipun ing Demak Bintoro. Entuk pangestu dalem sowan ora nemu alangan sawiji apa mung wae bektiku katur nang ngersa dalem. Inggih, kula tampi dadosaken jejimat. Rama Jabar Sugeng. Sultan, Rak sami sugeng. entuk pangestumu neng ora liwat pangestune wong tuwa tampanan. Sanget anggen kula nampi dadosaken jejimat. Rama Jabar Sutiksa jenenganipun Rama Kalisepti. Ya. Lembih kemawon wonten prajurit teng muncul atur pilih pedal sak menika. Ratu Semenanjung anes saking Pandi Jepara boten sekap menika. Tumenggung Probosemi uga dados dandan wonten ing Kadipaten Padarukan. Mila kanthi menika sawetawis wedal Kasulan Demak kula pasrahaken dumateng Rama Kalijaga.
Selira dalem kok malah aneh. Selira dalem iki pangarsa negara. Selira dalem salah sawijining amir pendhane ratu ana ing tanah Jawa. Lah kok arep genjot saka Palenggan tumuju nyang Kadipaten Penarukan. Penarukane mung sak kadipaten. Selira dalem salah sawijining pangarsa negara ing Bintara Demak. Ndak ibaratake taksaka keng gedhe. Ora usah ngobahake sirah. Buntut obah wae jagat urip. Yen ora kedadian kaya ngene iki, ayo toh bareng-bareng. Para punggawa negara, para ulama diklumpukake. Kekurangane apa? Pangarsa ing Kasultanan Bintara Demak kok nganti ana salah sawijining Hadipati Pamancat keng wani utawa mengkang pernata. Merga apa? Nalika Kasultanan Bintara Demak ngadeg ing pangangkah para dewaning ulama padha gegadang dadiya negara kang baldatun toyi batun barobun gofur. Sarate mung papat. Siji adiling para umarok. Pemimpin kudu adil. Angka loro elmune para ulama. Ing kene mergo Demak Bintara kedunging ulama. Ulama sing diwulangake ngelmu keng manfaat apa ora. Keng angka 3 wong sugih utawa punggawa negara keng ora mikirake wetenge dhewe. Keng pungkasan dongane fakir miskin. Yen pemimpine wis adil, ulama mulangake ngelmu keng manfaat, punggawa negara ora mbledhokake wetenge dhewe. Insyaallah dongane fakir miskin makbul. Gampang tinampa dening ngersa dalem Allah Taala. Lho kandi kuwi selira dalem tak aturi sareh. Mengko bareng-bareng dirembuk kabeh para punggawa ana ing Bintara. Nggih, matur nuwun. Menawi panggahipun Rama Jabar Sukti kados Pancen ngomong kuwi gampang. Ning nak nglakoni ki angel. Mergo apa? Adipati Penarukan kok nganti mbalelo. Iki ra tinemu akal. Wis pirang puluh taun dheweke isih dadi bawahan ana ing Demak Bintara. Ning lagi iki krungu Adipati Penarukan kok mbalelo. Mergo apa, Sultan? Aku nate ngerti Adipati Penarukan omong-omong wewadi nanging dhewekne aja nganti diwiri wong. Sing ngerti ki aku. Ngomong karo sapa Adipati Penarukan? Jebul karo Kyai Demak dhewe. Bareng rampung kuwi terus Adipati Penarukan bali lho. Lah iki sing perlu digoleki. Kyaine sapa to? Mesti Sultan ana rasa tandha pitakon. Kyaine sapa? Kyaine sing ora lumrah. Umrah ning negara Demak. Kabeh para kyai nganggo sandangan putih. Lho dheweke kok nyele dhewe nganggo sandangan ireng. Lah iki lho. Tak dingkek iku mau. Sultan, Rama Kalijogo. pareng aku tak mangsuli ature Sunan Kudus. Wong kok senengane sudon. Sudon dos pundi? Ora sudon, Panyono. jenenge kowe duweni panyokra bawa marang liyan. Ha ning kene ulama sing sandangane irengi mung aku kok. Tegese kowe nggutuk lor kena kidul. Apa sandangan kuwi kena kanggo jaminan nalika awake dhewe sowan ngersane Allah. Awale ukurane swarga niku nggih sandangan niku. Mergo ngene, ana dawuh. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ampalikum. Walakin tanzuru ila qulubikum wa amalikum. Nalika awake dhewe mati sowan ngersaning Allah, keng dipirsani ora sandang penganggone.
abang, ijo, putih, ireng lan liya-liyane ora. Rupa bagus ala ora. Walakin lan duru ila kulubikum. Nanging sing dipersani kalbu, ati. Wa amalikum lan amal kebeciane nalika urip ning alam donya. Arep nganggo sandangan putih. Lah nek ora gelem rukun karo kancane. Iki ya tanpa guna. Mulane sok meneh yen omongi hati-hati mergo salamatul insan fi lisan. Selamate menungso kabeh iki saka lisane utawa saka tembunge. Mula ora jeneng langka nek ana wong tuwa diwaneni karo bocah cilik. Ana guru diwaneni karo murite. Ana ratu diwaneni kawulane. Mulane ngati-ati. Wis udon kindakwa keng tanpa bukti. Yen pancen kuwal saka pandakwa sing elek, Heeh. sampeyan kudune wani sumpah ana ngersane Amirul Mukmin. Lho, Bener-bener ati lan laire kuwi kira-kira padha. Cetane kowe isih durung percaya yen tenane aku iki sakwutuwe nyengguyung ngadeg jejeke kasulan Bintoro Demak. Ya wis, tak turuti, tak legani. Sultan, Rama Kalijaga kados pundi? ature Sunan Kudus babar pisan ora ana sambungane karo aku. Malah kaporo, aku sumpah ana ngersa panjenengan, hak demi Allah, aku ora ndalangi Adipati Penarukan Balela ana ngersa dalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nyamat, Kula Rama Sultan. kok sarimpit marang garwamu munggah ana ing pendopo Demak. Ana wigati apa? Badhe matur Rama Sultan. Dal sak menika wong Ratu Semenanjung ameh saking Paman Sultan, Penangsan, panjenengan ampun was lan sumelang. Icalipun Wo Ratu Semenanjung. Maringipun sampun kula pikut. kalamun pandum sing nyolong Ratu Semenanjung wis kepikut. Ngopo ora munggah ke ana pendopo Demak? Sampun, Paman. Endi malih? Karepet Jawa Pinggir, Paman. Karepet. Wis ngerti tenan karebet. Nggih. Tenan. Nggih. Bajingan. Get-geting wong ae kowe iki. Pegawean lawas kok baleni meneh. Wiwit isih jejaka durung dadi putra mantune Sultan. Pegawean wedokan terus. Lho bar wis dadi mantune Sultan. Garwane yo wayu, Ratu Kambang ya ayu-ayune menungso. Putri ayuran kejaba Ratu Kambang. Ning kok isih maling, sing dimalingi sapa le? Wo Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung wis tuwa kok ya isih doyan. Masya Allah ya blenger. Iki apa sego soto terus mangan sambel. Ya wis ora apa-apa, Bet. Aku ngerti. Mbok menawa kowe ora tau ndres Al-Qur'an. Wong angger seneng wedokan kok ndres Al-Qur'an. Kuwi mesti ora sida seneng wong wedok. Mulane wong Islam kuwi kudu lunga-lunga kudu sangu Al-Qur'an. Kaya aku iki lho. Lho, lali aku. Lunga-lunga iku kudu nggawa Al-Qur'an. Saben ana wong wedok kok kepengin maca Al-Qur'an. Ora sida. Nek ora iso
ngrungokno kiai maca Al-Qur'an. Sing maca karo sing ngrungokno ki ganjarane padha wae. Mula saben ana kiai maca Al-Qur'an rungokno mesti diwiwiti saka ayate firmane Gusti Allah sing unine mengkene. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu alakum turhamun. Allah. Lagi a'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kari milih ayat apa sing kok seneng. Ora kowe. Kena ngaji tinggal turu. Bet. Apa to sebabe kowe kok isih tumindak kaya ngono? Aku ngerti kok. Senajan itu aku ora ngerti isine dadamu nang aku iso maca, Bet. Mergo kowe entukmu mondok nyantri salah. Upamane ke mondok nyantri ning pandi kudus, ya jos murid. Apa Al-Qur'an? Entukmu mondok nyantri keliru. Mondok nyantri kok ning pondok cilik, pondok mini ning Demak Bintoro. Ning kadilanmu kuwi pondok pesantren apa? Pondok Kuwi rilasane bajingan, rilasane gento kiyaine. Mulane ora pinter. Entukmu maca Al-Qur'an, saya-saya kadis babar pisan ora weruh. Mula gentomu niru karo bunyi. Oke, terusno le ngomong. Wong tuwa tutur-tutur kok. Senengane kok nyenggol daging waras. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Aja kesusun dumuk marang salalian. Grayah ngono githuke dhewe. Apa wis bener tenan? Coba tembungmu. Karebet mondok kleru mergo ning pondok pesantren mini ning Kadilangu. Cilik mini sakmene. Lho ya. Kiyaine sapa? Dongkolane bajingan. Saiki aku tak takok ya, Dus. Takon napa? Sing diarani dongkol iki apa, Dus? Kiai dibedheki dongkol jawabe. Nggih. Dongkol apa, Le? Dongkol niku leren. Cara menterenge mantan. Mantan. Lah nak dongkol petinggi, Leren dados petinggi. dongkol camat, Leren dados camat. dongkol santri, Leren dados santri. lah nak dongkol maling. Leren dados maling. Leren nggone dadi maling gelem tolabul ilmi, gelem ngibadah nindakake syariat. Dadine apa? Santri. Kaya sapa? Jenengan. Alhamdulillah. Pinter le. Murid kudus kok pintere ngene. Lah nek ana santri kok ndongkol, wis ora gelem ibadah, lali ngajine. Dadine apa? Le? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Karo meneh. Maling kuwi ora kabeh maling elek lho. Mergo maling iki ana perangan. Siji maling pesti. Maling pesti. Ki najane ngomah tumpuan bondo donya, dasare maling ya tetep nyolongan. Angka loro maling sing ora pesti. Tuladane si Suto. Nyang omah ora duweni apa-apa, anak cilik-cilik bojone peteng tuwa. Butuh nyukupi kebutuhane anak lan bojone, lunga golek gawean. Ora entuk gawean mulih. Noleh ning tegalane tangga ana telo dibedol digo mulih. Iki nyolong sing ora pesti. Mergo kepepet. Angka loro, angka telu. Maling ber budi. Ana sing dicolong bondo donyane punggawa negara, sing korupsi mengko didum-dumke karo wong cilik sing keserakat.
Iya no. Keng pungkasan maling priyayi. Wah, mboten enten. Ana. Mboten enten. Lumrahe maling gawanane apa? Linggis. Linggis, celurit, lan liya-liyane. Nanging nek paling priyayi ora usah nggawa kuwi. Sing digawa pulpen, nganggo jas, dasi, sepatu, resik, tanda tangan miliatan rupiah. Jenenge apa, Le? Korupsi. Nah, korupsi. Korupsi nek basane wong gedhe, nek basane wong cilik ya maling ngono ae. Nggih. Saiki karebet didakwa. Nyolong Ratu Semenanjung, kudune diadili oleh Pradata. Diadili. Nah, Pradata iso ngadili perkara, iki syarat-syaratane kudu genep. Siji ana pandakwa, loro kadakwa, telu bukti, papat seksi. Ampun cukup niku. Wis cukup. Sing didakwa, Karebet. sing dakwa, Nangsang. buktine Ratu Semenanjung. Ratu Semenanjung. Banjur seksine sapa, Dus? Seksine. Kula piyambak. Kowe. Nggih. Ya, Dus, aku tak takoki. Pengadilan iki ngadili perkara. Nek ana wong ndakwa kok ngerangkep dadi seksi ki sah apa ora? Sah. Apa meh, Dus? Ibar mangan apa? Jangan tayal. Ndakwa ngerangkep dadi seksi sah ning pengadilan. Wis, ngono. Lungguh sing anteng aku tak matur ana ngersa dalem. Sultan, sowanku iki mau arep njaluk pengadilan. Nggih. Mergo ning kadilang lagi geger. Wonten menapa? Santriku wedok mesake wis mlakune pincang, meteng sisan. Lah sing ketengi sinten? Iki lho wonge. Adilana hukum sak abot-abot. Mangke riyen. Sultan. Nggih. Masya Allah, Sultan Kudus duwite akeh kok. Kok demeni santri pincang liyane ora. Ayo, rasa selak lho. La ilaha illallah. Rasa selak, kok ora iso selak. Santri pincang. Terus tak demeni sikile terus. Sampeyan kok iso ae. Kok ora iso selak lho, Dus. Yo mangke riyen. Ana apa? Carane sikil pincang duwe sikil pincang. Lah kuwi ra kowe sing demene. Ayo, Mutiara mboten niku. wis ora bisa. Kowe kudu diadili perkara iki. Mergo mesake santriku. So, Ayo, mesake santriku. Ning cocok apa ora? Sulis Sunan Kudus demuni santri sing pincang. jawab panjenengan. Nanjene ten golek napa limo ya. Menapa? Ini cokek sikile. Sinipun. Seksine sapa? Aku matur kaya ngene iki mergo tak sekseni dhewe. Wah, mboten saged. Lho, kok ora iso? Napa ngrangkep dadi seksi? Dadi ndakwa ngerangkep dadi seksi iki ora entuk. Mboten ento. Dadi ora payu ning Wah, pengadilan. mboten payu. Nek kaya ngono penangsang ndakwa karebet ngerangkep dadi seksi, pengadilan ora iso ngadili. Dipun sake kemawon. Disake? Nggih. Nek disake Guru kula gurumu mlebu hukuman. laras ben dipun remason. Pateni wong. Diteruske apa dijabut perbale? Cabut wae. Jabul kemawon. Nah, rak ngono aman Mesake bet. guru kula. Aman bet. Ora Kalah, sida kalah, dihukum. kalah. Umpama kowe dihukum, Kudus ya dihukum. Mengko tonton bareng-bareng. Kalah akal. Nak kono mestine diadili Nah, karo pengadilan sine enteng. Lah mulane kuwi. Lah nek demeni wong, Cang. ayo arep dikapak kowe ning jero hukuman kowe. Walah gitu. Apa terus tele-tele. Mula saka kuwi Sultan, perkara iki durung genah perkarane. Mula kanthi kuwi ngersa dalem tak aturi wicaksana. Perkara ilange Ratu Semenanjung kuwi utusana marang kabeh para warga sepisan ngundurake Ratu Semenanjung angka 2 ngluwari bandaning Prabu Semi mengko wal saka Naraprasana. Penangsang Nggih. lan kan sapa wae kalamun siji bisa
uwal bandaning Probosemi saka Kadipaten Pinarukan. Loro, kundure 290 uwal saka Prasangka. Assalamualaikum. Muridku jos kawas-kawas. Parang limpah. Ya, Gus. Lelar kaya Pangestu. Ya. Sing hati-hati. Sing sabar, cek men pikuleh. Ya. Nuwun pangestu. Ya wis, ora gelem dipamit ora apa-apa. Nuwun pangestu. Kowe iki lagi kepenak. Ojo kangen Sultan, sak budale bocah-bocah, nek ana kepareng dalem, aku tak nglapati saka Menika malangkung prayogi. pareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamat.